bersama Mas Dukul Aprilia Suharna. Mas Piye Yayi? ayang-ayangku Aku emoh diajak dolan. Terasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapor katresnan Lipas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno iku akeh pacoba. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni Senadyan dunyo rai sonompo bakal kacoba yen turun tapi sampai kabiasa. Mas kowe sing tak sayang ilo aku butuh kelangan Dimas mesti paning ati bungaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendata saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih ngawiti Dewangga link juga PG Audio Matersul Dwi Media Prosode. Mas kowe sing tak sayang Ayo, Dek, Mas, Dek. ilo aku Ya, Maki. butuh kelangan Dimas musti kaning ati dong aku siji tresno iki abadi ado dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendata saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing nyawiti. Terima kasih luar biasa. Dewangga lagi.
sliramu isih nyawiji. Oke, terima kasih. Satu tebang ayah kayu.